Nang ndi? Ayo sak karepku to. Lho. Lah kok pindah kok kono? Lho, aku ora muni to nek sing ora ngerti nang kene. Nang kono. Sing ngerti nang kono. Nang kono. Lah aku nang ndi? Kok ta nang kono? Lah tegas aku ya ora ngerti. Oh lah kok kiyo kiyo ngejak wong iki nek nek ngejak Suloyo ya ngene iki lho. Iki ngene lho. Bungae ati awake dhewe kuwi mergo bengi iki dirawuhi ingkang binekten kok binekten to ya sing dibekteni bebrayan ing RRI to ya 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 ingkang binekten Bapak Direktur LPP RRU Radio Republik Indonesia lah ya kuwi siapakah itu Bapak Indrasmo oh jadi penjeningannya bengiki rawuh, rawuh. Jane marep melu main. Sandangannya wis elek ora sida. Mriki jadi bahan pemikiran Bapak. Loh kenapa kostum RRI kok wis elek? Karena wayah ganti. Oh, nggih Pak, nipun wayah ganti, Pak. Nek jane iki ngono kuwi ya ngisini-sini jane. Lah kok iso? Ora sah dadak nembung. Kudune sing dijikok ki nek jenenge kesenian ki lak rasa to. Rasa. Lah nek ngerti kok ditekne wae ki lak ya. Oh kudune bapak sing galih ngono to? Lho wis. Oh wis digalih. Wis. Oh berarti kari ngenteni. Oh lah ya ki monggo Pak ngetek lu ngetos iki. Lah iki mau bapak ngendika nyang aku. Khusus kanggo sampean kostume dhewe engko piniji. Aku. Iya. Wah. Wis disiapke. Wis disiapke. Oke, mori. Kain putih 7 meter. Aku kon dandakne dhewe. Adat saben nek putih 7 meter kae aku ora iso nganggo dhewe lho. Heeh. Engko dinggokke uang lho kuwi. Ya nanu sok tak nggokke ora apa-apa. Lah ning wong mau bapak mau ngendika Pak Indrasmo, sak durunge kowe engko sing lemu kae ya, sing bar munggah kaji ya. Anjir, wasane iki kene sik kanggo akeh ke. Oh, sik kanggo akeh. Ya nderek remen. Bakune iki mengucapkan selamat datang. Ya, selamat datang Pak Indatmo. Mudah-mudahan keadaan Pak memberikan semangat baru bagi kami sebagai pelaku sebagai pelestari budaya di RRI Surakarta. Betul. Ngono. Napa melih ngeten Pak niki bar pandemi 2 tahun niki buat neten job ten Jawi Pak. Eh? Orang nek job neng jobo. Oh lah yang aku tak tok ke. Kok tak tok ke? Lah ben neng jobo to? Lah kan biasanya sak durunge pandemi kan awak aja setiap hari job neng kono kono kono. Lah bareng kita lak patemi kuwi 2 tahun Pak. Kok patemi? Pandemi. Lah patemi bojone Covid iki lho. Lah iya pandemi. Lah iya. Kowe pandemi. Kowe ora sah sambat. Gak sah sambat piye? Sing jenenge manuk mabur ning awang-awang. Kae ana sing openi. Iya. Gusti Allah. Iya. Dadi aja semelang bab mangan sesuk apa sing mbok pangan ki aja semelang. Lho, kok aja semelang tok wong wis kelakon 2 taun ya delak-delak tenan kok. Lho, nyatane tekan dina iki kowe jek urip. Iya, ah ini kan utange teng trantel. Lah kok utange dadak dicentelke? Kuwi mengko iso sah dhewe. Ning ya ngene Kang, kuwi pancen ya tak carane, tak jare. Hikmahe gedhe, hikmahe. Pandemi 2 taun iki hikmahe gedhe kanggo para seniman pekerja seni sing kulino tanggapan, ya to. Biyen sadurunge ana pandemi Kang, wah, gandeng sibuk do tanggapan ngantek do lali ibadah. Betul. Do lali manembah mring Gusti. Ngantek arang-arang kumpul keluarga. Kumpul masyarakat. Bareng ketara pandemi 2 taun ora tanggapan, ibadah saya tekun. Betul. Anake saya akeh. Anake saya mendino iso kumpul keluarga. Anak kumpul karo bojone iki perlu dadi anak. Ning hikmahe gedhe kanggo bojoku. Anake kok ngendi-ngendi do mulih. Hikmahe gedhe kanggo bojoku. Bojomu. Aku 2 tahun ora tanggapane bojoku malah kreatif. Weh. Dodolan laris. Weh, melu seneng. Kuwi jenenge ekonomi kreatif berkembang ngono lho. Dadi ekonomi kerakyatane dadi mempunyai motivasi. Nek perlu ditular-tularke karo tangga teparo. Adol TV, adol kulkas didol nggo mangan. Oh ya jenenge ngono kuwi. Nek kuwi jenenge kepepet. Lah kaya wong cah saiki saiki kuwi ana media online mon media kuwi nggo carane dodol kepiye? Lho kuwi lak nek sik ana sing didol. Saiki iki sing jenenge dodol kuwi ora kudu modal. Anggrek, kue umpane pengen dodol kembang. Kue motret kembangnya tonggomu to tawake. Kue motret bojone tonggomu to tawake.
bojone apa kuwi klambine kuwi jek dipoto kuwi jenenge ngejak gegeran lah mau dipoto kan kok digolekke njaluk kembang kaya digolekke ngono nek njaluke padha iki lah fotone iki mau kamangka kembange nggone tanggane tanggane ora didol e wis payu ngono ajene wong dodol kra ya kudu padha karo apus-apusan ayo sinambi tetembangan supaya rada lerem penggalihe lan ilang sayae dumateng para penggemar budaya dan pelestari budaya disuguhke tembang. Ha iki lagi ardi apa kuwi? Pak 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 Indrasmo. Pak Indrasmo. Pak Indrasmo. Mbok bilih badhe paring dawuh lelagon apa sing dikersake? Ha iya to? Ha iya tak jenenge takono. Pundi Pak? Ketok meneh ra wong RRI. Oh iya menika. Bapak badhe ngesakaken lelagon menapa mbok bilih? Oh perahu layar. Perahu layar digarap alus menapa dangdut Bapak? Sumangga wong ora. Menawi alus kali 100 menawi dangdut 300, Pak. Wis aja ngono. Sini-sini kowe iki. Buyut kok ya. Perahu layar. Perahu layar. Monggo, dados. Nane. Dayunge dicekel. Hop. Monggo Mas Lurah. Loh, kowe iki mripatmu ki merem ngono kok piye? Melek lho. Ha wong aku ki wis teko wit mau kok gak nyebut aku lurah iki. Yo mapunten Mas Lurah wong kala wau nggih. Pas pinuju saya tetembangan kersanipun mari saya ngaten. Lho, nek bab tetembangan ki ora apa-apa. Kocluk cah iki. Ha iya. Cah iki ora ngerti kahanan. Iki dong apa to? Nyuwun pangapunten mbok. Iya ora apa-apa. Ya tak pura. Mbok bilih kakang kula menika celelekan nyuwun pangapunten Mas Lurah. Ora celelekan iki guyonan ya. Anggenipun anu dateng dusun-dusun nuwuni anu dereng saged rampung Mas Lurah. Ora apa-apa. Kabeh kuwi wong nyambut gawe iki nganggo refreshing. Mulang nggih niku. Nggih nyuwun ngapunten wong kula niku kalih kok anu niku karepmu ki. Karepmu ki piye to? Piye piye? Kok ra omong? Lho, saiki kok ya piye? Apa ya nalar aku kok nyelukke Mas Lurah ki pangkatmu apa? Kudune pengen sing tanggap sasmita. Nek ngono sing salah ki dudu kowe, dudu. Lah sapa? Kene sing salah. Lho, kok iso nyalahke? Mas Lurah. Sampeyan kudune niku nek rawuh niku mbok ya dehem apa ngoten. Dadi kula ngertos. Aku ngerti-ngerti mak bedunduk teng mburi kula. Lah aku ki malah teko-teko kok mbok salahke iki karepmu piye to? Lah lumrahe niku nek lurah ki ning ndi karo bayane karo ning ngatasé kowe iki abdi ning kok wani nyalahke lurah ki karepmu piye? Lho, napa nek wong dhuwuran niku mboten tau salah? Lho. Nah. Ngene lho. Wong dhuwuran kuwi bisa salah. Nang ngene pas ora salah kok mbok salahke? Niki wau klebu salah. Salahe mapan ana ndi? Mboten ngendi kok napa-napa ngerti-ngerti mak bedunduk. Nyatane kanca ruangmu si Reka Daya ngerti kok kowe malah ora ngerti iki. Lurah ora ngerti kawulane. Napa? Aku iso ngarani Reka Daya, rekane kene, dayane kene. Kene guna lho iso salah meneh. Iya Daya guna ngerti kok kowe ora ngerti iki kepiye? Lah nggih mergane ra kula madhep mriko to. Tegese iki ora tanggap ping sasmita. Nah, ing atase Daya guna wis meneh sasmita marang kowe. Apa ya ana jamak lumrahe kowe diajeni kowe di sembah dening Daya karo guna. Mikir. Nah, loh. Mikir. Mikir. Lah iya kok kowe iki rada ora mikir ki piye to? Sing ora mikir ki mikir ki kowe kuwi. Aku. Oh wis genah. Monggo Mas Lurah, aku wis ngono lho. Lah aku ora ya wis takon wong aku ki wis nang kene wit mau kok ya dadak mbok manggake aku nek ya ngono to. Aku ndak tau ngundang kowe ki Mas ngono. Ngene wae. Aku nek ngundang kowe ra ya mengko ngono to. Ngene wae. Piye piye. Jangan budi wae. Lah ngapa? Isetrum ae lah. Gampang nek bocah iki. Aja ya. Kamu mencet kancane kok. Ora sah, ora sah angel aneh. Wis saiki ora sah udur. Nggih. Ora sah udur sing pinarak, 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 pinarak. Monggo Mas Lurah. Pinarak. Monggo kecak. Aku bakal takon kelawan kowe. Nyun ngapunten niki teng cedhak lumbung dados mboten patos resik. Ya Surabaya pangopo aku ya ngerti kok papen dunung kaya ngene iki. Monggo-monggo. Niki wae saking tindak pundi menapa? Kok tindak pundi menapa?
menika wae saking tindak pundi ngono tok wae rasane anggo menapa lah menapane menawa wae aku saking tindak-tindak ngono kena malah lah tindak-tindak kuwi ra padha karo dua kalimat yang sama diulang lah nek tindak pundi menapa iki lah iki ra beda ning karepe yo wah kok ngawuk ming marake pusing kowe to iki wis toke wis toke bet nyata angel kok nek omong karo mahasiswa iki kok lho nek angel ora usah digarap lah nyatane yo ora lulus ayo kene kene yo yo melu aku sik wis ya angel nek ora tak jarene sik ki angel iki aduh sake ya ben wis ben kuwi nek ora dikono niku ora kapok kok yang gue semapan ya tutup eh? Mapan malah oh ya wes syukur wedian wanine keroyokan ayo maju jen le wanile sopo tak ewai tawon tak kira kalian untuk musuh nah, tawon kok ngeroyok lho gue kulo sing nyun ke pangapunten adik-adik kulo niku lho lho sing lho sing kleru kowe kuwi nggih mboten napa-napa to. Wong jenenge wong anu napa niku urip niku mboten luput saking klentu. Pundang lumpuk niki klik-klik-klik. Monggo lah wis. Kene-kene-kene. Silakan kene. Ah, piyungsung kok niki kene. Pinara. Anu, capingipun ra dipun pendhet mriku. Kene, udah munggah. Niko, kene. Reko daya lan. Radi mriko sekedhik. Nggih, wonten dawuh. Tuh, kok terus lungguh mawar karo aku. Kene sesak. Rodono sithik, rodono. Sesak. Aku mung separo kok. Mung sesak iki lho. Radi mriki. Mesake Pak Lurah iki malah radi mriki. Oh, radi mriki. Aku kira ngerti karep. Iki lho. Aku separo to iki. Salahe sapa kok duwe weteng gedhe? Ki pirantiku sik kanggo ki engko kepiye? Oh, keplener. Pun. Senengan. Monggo. Reka daya guna. Nggih, kamu. Walah niki. Ing sekawit kowe sak katelune wis tak dawuhi supaya ngedekake lumbung. Nggih, di papan. Saben-saben dusun sampun klodekne sedaya lumbung. Sampun. Mengisine lek kirang kathah. Niki sampun kebak gak bae. Wiwit saking Tegal dumugi Brebes, Cirebon, Pekalongan wis kabeh. Sampun. Ya syukur yen ngono. Gese kowe ngestokke apa kang dadi dawuhku. Pramila menyang kala wau radi kekeselen terus leren. Oh ngono. Sami sesukan sawetawis. Mun sewu nembe ngadeg anunipun lumbungipun ning isine nggih wonten ingkang tesih kosong. Nggih, kirang awon. Sing nggon kebak isan. Nah, ini sing liyane ra ya ora apa-apa. Pancen nganggo wektu to, ana wancine. Nggih. Mengko dina sedina rong dina, telung dina, petang dina tekane seminggu pas sasi mesti bakal kebak to. Nggih. Watone kuwe wis nuruti apa sing dadi karepku. Nggih. Ngono to. Nggih. Jan-jane aku nyawang sandangan penganggumu iki kok ya krasa selawir sini-sini ngatasé kowe iki abdine kelurahan Selawi kok nganti kaya ngono iki piye to? Lah nggih cocok kali asmane to. Hmm? Kelurahan Selawi teng Selawir. Lah nggih mestinipun Mas Lurah menika ingkang kedah ngertos menggalihaken. Nah. No pancen mosok lurahe bergas. Rasukane apik. Ah kok kawulane kaya ngeten ora nggih mesake to. Lho. Mestine rak wis tak dawuhi to. Supaya sandang penganggone sarwa apik kuwi kowe kandha kelawan aku. Awit ajining diri dumunung ana ing lati, ajining raga dumunung ana ing busana. Nah, yen sandang penganggomu becik bakal diajeni sok sapa wae. Nggih, mulane niku wae kula mboten diajeni kalih ngriki. Mulane lho kok sandangan kaya ngono. Lah iya kowe mau dinyang 250 ya mau. Kok dinyang ki aku wedhus ngono. Lah jare diajeni. Monggo. Besok-besok meneh nggih kandha karo aku. Oh nggih. Nggih mengke kula tak damel pengajuan.
Gawe pengajuan. Gawe proposal. Apa? Apa? Proposal. Proposal yo apa to yo. Aku nek iki lho, pengajuan kuwi jenenge proposal. Nah, ya wis, mengko gawe pengajuan proposal. Aku sing bakal nyukupi. Nggih, engko tak kandhake karo sing kawogan. Nggih to mesthine nek lurah niku mesti enten dhuwure. Ha iya, mumpung piyayine iki rene. Oh lara ngoten. Nggih, dalan iki pasti ndang iki. Eh, aku rasa kondo-kondo. Oh, nggih, nggih, nggih. Niki kathok kula nggih pun sesak sakit sangat. Mula aja lemu-lemu. Sing sakit ki opo? Pirantimu lara napa, Pak? Mboten. Sampeyan wae ya jenengan iki lho. Aku mung nerokke si Doyo. Doyo lurah mbok ajari ra karuan. Lho, aku kira ngomong apa to? Ya wis saiki. Mau bab pirantimu. Sumene sawetara iki ana kawula nggih. Kawula sing padha. Ajeng digunakke pirantine? Pak Sembrono ta? Ditakoni. Oh, larak ngono. Ya, sik ya. Nggih. Kowe sapa? Nyai. Nggih, kula menika Supartina saking Ler Lembung mriku lho ki. Aku meh padha. Karo sapa? Lah sing sarjiki kuwi. Karo omah. Kula Endang Sedep. Wis. Endang Sedep. Wetan Lumbung mriku ki lurah. Oh. Pundi bojo? Dereng. Supartina niku pundi bojo? Tasih teling. Niki sami mboten payu. Kok prawan. Ngeten mawon nek sirahe mboten payu didol kilon mawon. Padake wesi. Sembrono. Supartina iki, heeh, awake iso seger. Heeh. Jamune napa? Nggih niki segerdu. Segerdu. Tak kira ki nek seger mergo jamu. Terus tekamu mrene iki arep padha ngopo, Nyai? Nggih, Ki Lurah, menika nyuwun pangapunten kula namung saged caos uwos gangsal welas liter menika. Awit pananipun mboten sae pananipun kala wingi menika kathah palang sangit. 15 liter iki mung semene iki. Nggih. 15 liter iki dakara pira paring 5 liter kok iso kondo. Nggih, kinten-kinten kirang langkung ngaten. Ya, terus nek kula namung saged menika nyaosaken gereh. Weh, kula to mula. Kok gereh niku lak iwak laut nggih. Nggih. Ha, sakniki kula tak takon. Diawetke, piye-piye. Iwak napa sing boten tau obah? Ayo, ya ora ana iwak sing yo mesti obah kabeh. Iso jawab. Heeh. Tak kei 50.000. Iwak mati. Wong ning nggon banyu kok gak urip kok.